Sukipan Indonesia sing biasanya penasaran berkeliling neng gubuke Kak Mimin. Ya, kita nengok ke belakang. Monggo. Kita ke belakang. Iki cikal bakal rumah tinggalannya wong tuaku, masih tersisa. Lho. Kak Mimin yuk wong ra duwe. Yoan. Sapune singkir iki. Ceritane lho. Program bantuan usaha ekonomi kemandirian ternak kambing Sukimin dari Kementerian Sosial Republik Indonesia. Dulu dapat bantuan dari pemerintah 5 juta. Terus tinggu tuku kambing dapat 3 kalau nggak salah. 3. Cowoknya 1, ceweknya 2. Di sini besar, bakalnya sini, saya juga ada kayu. Nah, terus dengan berjalannya waktu, jadwalnya Mbah Imin koke ya, kok kokean ini sombong ya, nek sombong ning panggung wae. Sombong di panggung sehariannya nggak usah sombong. Ya alhamdulillah jadwalnya kan alhamdulillah lumayan lah. Terus yang ngomah mung bapak karo simbok, bapak simbok sepuh, akhirnya kambingnya dipelihara sama kakak, ponakan, saudara. Alhamdulillah kan terus nambah-nambah kambingnya. Nah aku sendiri saiki serang ngopeni tapi masih manfaat buat banyak orang. Di kondisi anu bro, mburi omahku cek desa. Sakwula sesuk ditanduri apa-apa karo anak-anak. Wit duren. Nenek moyang tinggalan di Simbah isih ana wit duren. Terus wit prei di apa? Pringnya ukeh tapi di apa? Ditegor sampai pukul meneh. Iki dicek duit besi. Iki anti golek kayu nang kene, golek keplek. Nah, ikan neng prei sesuk ditanduri telo kaya kulon iki. Meneh ya, wit mlinjo. Setelah sesuk iki ana dikaryakan. Wedhuse wis diopeni karo dulur-dulur. Saiki sing rasa dadak ngaritke ndak kesel wektune terutama. Direhke wani ya seneng ya susah. Susahe kesel rung iso golek pakan. Dadi arep ngingu pitik dongake ya. Wis. Aja gering ya, Tik. Ya, main kena nggo butuh. Wong desa cukup nggo mangan, tidak perlu bermewah-mewah. Selowung. Apa anane sak madya. Ora sah ngeneng-ngenengke. Sak madya prasaja. Nek wong Jawa mudeng, sak madya ki apa anane wae, rasah ngeneng-ngenengke. Prasaja itu yo apa adanya, jujur, rasah dadak, paribasang. Wis pokoknya nis wong prasaja ki wong penak. Nek bahasane keren, ora sah berdusta. Arep jembreng lele ya ana raketang rong jinah ya lho wong. Dadi iki piye ya? Ora kabeh kudu tuku ning desa iki. Ora kudu tuku ning desa. Apa anane? Pokoknya niki kasunyatan karo pepanggonan beda. Nek ning omah sak madya. Arep beleh pitik eneng, raketan seminggu pisan, ora mendino. Arep goreng lele ana.
men kegiatan anak putu neng omah. Aku saiki gandeng prai gari njaluk karo ngekei modal nek duwe, insyaallah duwe. Amin. Dampak corona yo dinikmati saja, disyukuri. Muga-muga nek ora disyukuri, muga-muga corona ndang sirna. Ini bukan berarti bermalas-malas. Alhamdulillah. Yo golek samben-samben, ndok-ndoke kena dienggo apa? Kena digoreng-goreng dhewe. Neng desa. Tetap stay di channelnya Dusinden Official. Saiki nonton wedhuse Mbah Imin, nonton wedhuse Lek Sukimin. Ikuti kita. Mbak, kopi deden buat tinggal. Oh alah, ditekok sapa tuh? Anu, mulai karo Pak Ol cilik ana ora ngono, nek Pak Ol ono berarti ya. Oh, Mas Pak mukane apa mulai. Mbah Min rak wis wektune tak ning dalan, ra iso kober ngopeni wedhus, tapi sedulur sing tresno isih kersa ya ngopeni. Mas? Ah. Sing bar anak sing endi? Sing gedhe iki ndekemnya. Aku yo bagian siji to berarti? Yo. Ya. Bagiane siji aku yo sing lanang. Yo. Kabeh oleh. Ya ora wong jatahe nek anak loro kan siji-siji. Alah kesayangan. Saya kira semua. Om, wis beranak pinak kowe ngkah ya, Om? Ya, pengen agak. Alhamdulillah kena mbok butuh. Ya, aku Nah, saiki wis ra kober ngurusi. Wektune sing ra iso sibuk. eneng sedulur sing tresno kalih kula terus dingrembakake Ya. kena nggo bayar sekolah manfaat makaten kalau kegiatan-kegiatan nih Mbah Imin oleh Kimin ya ning omah sak mati yo wayahe makan pitik ya makan pitik wayahe makan lele ya mangan lele. Wis sak mati kegiatan sing penting untuk mengusir kejenuhan orientasinya gitu. Ji, ngaten matur nuwun kagem Sukipan Indonesia. Ketemu lagi pokok men sesuk kita happy-happy. Mah.